piye bos, bos karo pesilat kok kalah terus. Ojo mau gue pijeti terus kok. Piye bos, bos sampe tambah suwe kok tambah lemah lalu sampe bos, bos. Apa yang ngomong? Kok tak nanya bos sih? Sorry bos, bos. Awak dhewe iki kurang pasukan. Aku itu pasukan aja. Terus sampe gak duwe bos? Kok sing kuat kotok. Ngono bos. Yo, aku biyen iki duwe kanca. Yo tato nan, yo preman ngono. Tato ne bekful bokong full ndas. Wong ngendi, Bos? Sik tak hubungane sik. Bocah e. Jenenge iki mbiyen gak salah iki Kang Jack. Sik tak hubungane sik. Sopo iki? Halo Kang Jack. Iya, ki aku Cak Andro iki. Walah, Cak Andro. Butuh bantuan apa Cak Andro? Iki aku ndek mungso iki. Mungso pendekar opo ngono melu pecak Silatogo. Nah, aku iki kalah, butuh bantuan awake. Iya. Oh, walah. Siap-siap, siap iki. Soe aku ora tau ngopi ndasi wong iki. Ya wis nang ngono ya. Lokasi nang ndi saiki? Tak parani saiki. Tak tunggu nang biasane cangkruan iku lho. Ayo diajar wong loro mus bocah iki. Yo. Walah oke, siap-siap muncul. Tak tunggu nang kene wis. Yo, wis. Ana bocah utang. Au. Eh bos piye-piye? Au, au. Pasukan iki bolong. Ayo bilang. Ono apa bos? Ono apa? Iki kancaku ono masalah butuh pasukan iki. Ayo saiki melu aku rono. Ya lokasi nanti bos, lokasi nih. Wes to, ayo toko melap, aku, ayo maju, ayo bedal. Lah iya mau cok orang teko-teko paling iki sejak jangkrong kono paling. Oh lah Tadro, pi kabar Tadro, woi. Woi, kabar pi. Halo Kang Jack. Kepala kuru Tadro. Iya, kakean pikiran kan ada di grup be pendekar iku kalah-kalah aku. Bro, iya. Iki tak terlalu anak bro, Kang Jack. Tak dulu, nanti ya. Aku gini nanti bocah. Eh? Paling saya ini, paling saya ini bocah latihan nok kono. Aku ngerti latihan itu. Ayo, paling, ayo. Ayo. Apae? Ah, akeh wis ora kena ditung. Wah, akeh mangsal. Akeh di karaoke cukup-cukup. Wah, mantep yo. Aku sepi saiki ya, ora tau begal ya, Sal. Wah, sampean kurang paling didikane karo bersih sampean, Bal. Iya. Kae bosku Kang Jack kae. Kae dadi jenenge Kang Jack, Kang Jack. Kang Jack. Loh, iku lho bocah sik, iku lho bocah e. Oh. Nah, iku lho, iya iku. Iku pendekari kuwi, mbok pendekar opo pendekar iki? Iya iku pendekare. Ayo. Ayo saiki. Woi, rene woi. Ono opo iki? Ukurane Mas, wonten napa iki? Apa ki kanca putu? Tak durung kecawang. Santai mas. Ono opo iki mas? Santai, sabar. Ono. Dua lagi aku, pokoknya aku ora trimo. Kanca ku tak durung kecawang kok kaplok iki. Oh. Iki mas, sing biyen kancaku sing kacilik gede. Iki sing nyekel si Mokatruan iki ngajak duel sampean, nek misal sampean menang,
aku bakal melu latihan sampean, tapi nek sampean kalah aku bakal ganggu selawase latihane sampean. Pecamkan itu. Iki jolone sampean dribun. Nek kula menang, otomatis jenengan ojo pernah ganggu ning latihan iki. Ora rasa kakarmu. Mundur sik ae. Kang rula mbek cawanmu mundur sik biang kang kang cek ae sing enggak tapi sik. Ngerti aku, Kak Jek. Si wong katro kan pasti pasti kenal aku kamu. Sik Mas. Kula ajeng ndonga. Keselamatan kematian ya Allah senang. Apa? Apa lagi? Wah tenang narik kau, menurut sila topo yuk. Nah iku aku kajian aneh ambil cawan yuk kalah perkara iku. Aku kurang ngerti sila tinggi sila topo. Lanjut formasi sih. Yowes ayo, ayo cawan. Ayo, ayo Cak Ju. Formasi. Mati juga Kang Jek. Kang Wan. Oh, Kang Ru ayo. Bongko yo wes. Bongko wes pedikar. Wes mati pedikar. Apapun mereka bilang, tekadku takkan hilang. Jalanku
masih panjang, garis akhir yang ku pandang. Apapun mereka bilang, tekadku takkan hilang. Jalanku masih panjang, garis akhir yang ku pandang. Apapun mereka bilang, tekadku takkan hilang. Jalanku masih panjang, garis akhir yang ku pandang. Dari awal pandang akhir, ku rombak takdir kecilnya kemungkinan. Ku buat kocar kacir, sejarah mulai saat ku langkahkan kaki ini. Cibiran tantangan, ku undang mari sini. Terseok mata kaki, tegar di mata hati. Lupakan kebiasaan buruk meratapi. Kantong kosong, ringankan gerak. Waktu kan mengisi pundi dengan emas perak. Rangkai kata bait per bait jadi genap. Angkat suaraku yang tadinya senyap. Sempit gelap, jadi luas terang. Bijakan kokoh, cahaya benderang. Ingat kesombongan, awal kehancuran. Lupa nurani saat harta bertaburan. Silau gemerlap buat gerak, tak beraturan. Batu sandungan tuh rencana yang berhampuran. Apapun mereka bilang, tekadku takkan hilang. Jalanku masih panjang, garis akhir yang ku pandang. Apapun mereka bilang, tekadku takkan hilang. Jalanku masih panjang, garis akhir.